putra jangkep cacahing wonten 6 Wahyu Budaya Jawa Timur Indonesia. As. Ayo lo. Oh. Sigek pranayaka untaping prawadyabala pedilan monya brondongan soranya kaya ampuhan lir pinata mantranira saking jalaniti arsa madanging jagat dok mungup aning sapucak kang ukir merbabak bang sumirat kena soroting surya megolan gunung
Catakatya putula panjrite Rangga ngesti rakata ingkang Dojo lelayu sepi Wahyu budaya Berburahan Ajuret kong makru kongsa Catakatya putula Para panjrite Rangga ngesti rakata ingkang dojo layong sepi Daling prawadya bala wahyu budaya he ah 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 he ha ho Yo, ha hey, oh hey, la, digoyang, itek, digoyang, itek, digoyang, itek, ayo lo, TN, hup, sampun karo Silvi, digoyang, hop, ayo. Ayo geleng sing penting geleng yo apa ha hey yo ha hey yo ha geleng sing penting geleng sing penting geleng sing penting geleng sing penting geleng hop just
Mas Dadang Bagong Aturan Wilujeng Dalu Goyang titik Hoa. Sesarengan Lurangga Wahyu Budaya. Hosa. Sayang eke priya nandang wuyung sayakti kana kanggo tulodo kandes luwes angadi busana. Angati busana
ngombe apa ora? Restui tanggapan yang kini setahun pisan kaya aku lepo so mangan. Ngombe sik. Ngombe sik. Iki mang sing jaran sampai semaput lho. Heeh, sampai semaput. Ngombe apa mangan? Mangan Pak Tris jaluke. Ngombe. Ngombe apa mangan? Ngombe apa mangan? Mimik dhewe apa dimimi Aini? Mah aku. Mimi Pak Tris. Aku kok ditekoni mimik dhewe apa mimi Aini? Mimi dhewe. Mimi dhewe. Ya tuh, lanangan ora galak blas. Mimi dhewe. Ngombe dhewe apa ngombe Aini? Ngombe dhewe. Mimi dhewe. Masaku. Iki lek Mas Babang tak tekoni. Mas Babang, mimi dhewe apa dia mimi Ani? Mimi Aini ngene ngono. Oh, lek Mas Babang, cak cek satset. Nggih. Ya, piye? Wes apa urung? Wes apa urung? Wes apa urung? Ah, sampun. Oh, sampun. Nggih. Pungkasane tak trimo lelakonku. Iki piye to Pak Tris? Beh, ancen yo yogane iki jan embuh. Yok, Ben isin. sampean ngerti? Heeh. Yoga keranjingan ya. Yo wis ngono ku lho Pak Tris. Wis ora usah dibayari ae. Makane aku ki main karo iki wis was-was aku. Heeh, was-was. Engko ora luput aku ki dipateni ya, dipecat. Dilane MC tuwek. Heeh. Iki kan wis dipecat karo putut aku. Ning Nganjuk ki aku lho dipecat. Tenanan lho. Wis dipecat. Wis dipecat. Wis dadi bijane nek no. Aku telateni ning tulung aku ben. Biane. Wong sing wangi tuku mobil Grand Max ya aku. Yo aja ngutok Pak Tris. Tenanan lho tekan iki lho nek percaya. Ngono. Tanggapan sensasi ning Nganjuk langsung ngerayon Grand Max kok. Nggih. Oh. Heeh. Yo ya Allah, ampi-ampi piye Pak Tris? Ya maksudnya sing dikekne Mas Hendro ya kekno kene ngono. Heeh. Golekno tunggale. Oh, ngono. Heeh. Ya, yo. Yo. Bacot ke. Yo. Ning kono sar ngemplak. Pungkasane tak trimo lelakon Asoy. Hey. Yo. Jos. Hey. Hae. Op. Yo. Ayo. Prayitna sing ati-ati para satriya turaka wahyu budaya. Hei. Titi wis binati
gangsa slompret lan kampule rampa nang semake panjogete saya angawe-awe engkang samya mulet bisa seneng atine. Permintaan Adinda ada Kasmara. Ayo deh, Yen arep crita karo sapa? Karo sapa ya? Yen ora crita kok tambah nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane. Sadina dina mangan wahyu budaya. Ayo Pak Kris.
Awas. Tangannya. Sikile lo, sikile. Awas sikile. Ayo lo Pak Yit. Dan malam hari ini yang sedang intip-intip ada Sanju. Ayo Ju, Jos, ha he, au, Jos. Jo, jajale, ya, mau, yeah. Ayo geng. Yeah.
Hos. Say. Ho. He he he. He ho ho. He he he. Matur gunging panuwun